Iki ceritane masang paping. Iki bengi-bengi ya. Iki video suwe tapi lagi tak edit, lagi kober. Iki nganu cah bar traweh ngono kae. Lah kula omah ki masang paping. Lah iki aku ngewangi ya. Kae tanggaku sing masang, lek soket bar Mas Mujib. Lah bar masang paping kan kurang sithik cah. Aku ki ning musala ya. Iki ape gawe apa ya dolanan ngono kae lho cah. Ati tahun ape tekbir ngono kae. Soale iki kan wayah poso. Lah iki tak ngerjani wayah poso bengi ngono kae bar traweh. Lah iki seragam barang yo ono iki cah. Seragam gawe bodho badan. Ki balal bareng-bareng cah nom-nom ning kampung. Lah iki ning musala cah. Iki suasanane musala. Lah iki Mas Ucok iki. Nah gawe apa ki? Gawe tawon opo ngono ora genah wong kene yo manut wong ora kreatif mono. Iki Bayu Mas Roop. Nah, iki Furkon cah. Furkon lagi gawe tangane mau to dolanan. Tek gawe iki nggo apa ya? Mbok pokoke iki disolasine ngono kae cah. Kertas dikubet-ubet disolasi kertas cah. Kae sapa kae? Ateng. Wah, Ateng cah cilik ki nganu moh ketinggalan nak gawe-gawe. Lah iki Mas Menyo iki kangane Ateng. Lagi nganu kawat cah, diundel-undel ngono kae. Ameh gawe apa rene yo? Dolanan mainan sing arak ketoke. Gawe iku lho, apa yo? Antena iki lho. Nak tawon kan dasi ono antenane ngono kae to. Lah digawe nggawa kawat. Lah iki suasanane cah. Guyub rukun pokoke metu kabeh. Lah iki wayah ngopi iki cah. Iki Ateng mangan wae iki Ateng. Mangan opo ya iki yo? Bakwan apa? Lah iki gelek Jamel sing ngubet-ngubet kawat. Wah, tawa bahagia iki Mas. Furkon iki celukane iki apa ya? Kontolivo ta apa. Lah iki wayahe udan cah. Grimis ngono kae. Aku mau bar masang paping langsung rene iki yo. Go gemis kuwi. Grimis sepurane iki. Iki diangkat ning ngisor kanopi ben ora kudanan yo ben iso dikerjakno. Nah, iki ke proses cah iki ge hamin nado iki soalnya ge santai-santai. Dadi ini pekerjaane iki sing santai-santai. Nah, iki ke Furkon iki gawe. Pokoke sing gawe iki Furkon karo Ucok. Wis kuwi sing kreatif. Liyane iki mung tim apa ya tim support. Wis cah matur suwun tekan kene. Waya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.